Ya, wis. Sing sik neng sak aja ditokne rene neh. Ku bare jam 3:30 tenan iki, Bu. Sepimu nuruti apa karepmu. Nyatane atimu tutu go aku. Wis kuwi enok aja neh ya. Heeh. Oke, sanes monggo Pak. Gedene rasa. Aku melukus, aku
langsung di Sumet Mas Wawan titip cinta. Nggih pangapunten kok keri dhewe Jogja istimewa.